sucinya cintamu meluluhkan hatiku sucinya cintamu meluluhkan hatiku oh seluruh tubuhku bagaikan tak berkayalan Ayo. Aku datang melamarmu kan ku jadikan permaisuri ya kasihku oh sayangku oh kasihku oh sayangku oh kasihku oh sayangku Bucange matur sembah nuwun sanget. Nggih, kula nggih matur suwun. Mengke anu lho Mbak, posa kesupen mengke Agustus tanggal 1 nggih teng Bayem nggih. Nggih, Bayem Taman. Nggih, nggih niku ngene Mas Tantra niku. Nggih, mengke kula tak dugi. Nggih, matur suwun. Mula ngene, Nduk. Iki kanca-kanca kabeh mburi iki digatekke tenan, iki bolane bulan apik, iki bolane bulan becik. Dibetah-betahke nggone melek, nggone tirakat, maca kidung suci, mantra rahayu, dzikir, nek bengi kuwi nyuwun karo sing gawe urip, upama bar wong urip wajib sembahyang 5 wektu kudu dilakoni. Apa meneh yen to wis duwe bapak ibu sing wis kapundhut dening Gusti kang purba ing dumadi, bar sembahyang wajib kae terus ndonga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli sunubi wali daya waramu kama robayani sokiro kuwi tenan kuwi engko bapak menang kono wis ora entuk siksane karo Gusti Allah. Mbak Yuli ngoten niku malaikate terus ngalih leru kula kuwi tenan karo nek wayahe pendak keblake ngono kae kudu sowan ning makame disekar wae keblake kae kudu dieling-eling wong urip ki apa to urip mampir ngombe nduk kuwi tenanan tang dieling-eling bapakmu wong apik kula bapakmu kabundhut dening Gusti ya ora apa-apa malah didongake kula nek karo makam nyang makam ngono kae ya disuwunake pengampunan karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammadin Sayyidina Muhammadin wa ali Muhammadin latu hasad asal mayit ku bapakmu iso ora nyang kono ora disiksa karo Gusti Allah kuwi tenanan kuwi penting. Jane wong urip kuwi jane dongane gampang Nduk. Apa-apa kuwi nek upamane padu karo bojo ojo kuwi upamane blak-balik padu nesu kuwi nek diuneni akeh-akeh malah mbrok-mbrok teko ndi-ndi. Jane wong wadon kuwi ning ngoneni karo bojo kuwi gampang. Angger kelingan karo dawuhe Pak Nae zaman ijaban kae. Sri kawin pinten 200 ngene. Angger wong lanang nesu, angger ndang muni Mas kawin kelingan ngono wis gak nesu. Mula ayo Nduk, guyon para guyon mengko ditutukke nang Patet Songo. Kae tontonan mendung tumuyung gaweng kaya payung Nduk. Terus